Lah. Lah ya kepengin. Lah ya ngono kepengin apa to, Pak E? Oh ngono. Lah mengko genti adine lak ngono to. Namung ngaten pangeran, kula menika kok gumun. Inggih, Bapak. Janipun wonten menapa to ing menika Banyudana menika wonten menapa? Perkawisipun tadi panjang, Bapak. Nggih. Inggih pokalipun tiyang sepuh kula sesambungan menika kula kenging fitnah, Bapak. Kenging fitnah? Inggih. Nalaripun? Kula menika katuduh menawi kula tresnani dumateng tiyang sepuh kula, Bapak. Mugi-mugi perkawis menika ing mangkenipun kagem samudana kemawon. Inggih. Mbok menawi lho. Menika wonten tamu. Nuri marga kusarata kiring besma. Lho. Adimu iki lho. Ngene iki. Sampun. Ya saurarane. Ora usah. Ngono monggo pinarak. Kaya Pun mriki. Lah perkarane iki mau dudu kuwi e. pripun to, Kang? Alah wong jenenge wis tau dadi nom ki ya kaya ngono kuwi. Nggih. Kula pun saged nampi. Nggih. Bareng saiki wis dadi piyayi kok njur lalin desa. Oh bagus. Ya jenenge umur nek tuwa ya tetep tuwa to, Kang. Ya beda, sliramu nang kutha lho iki, kakangmu nang desa lho. Ning ngeten, Kang. Oh. Karo Mbak Yu. Nggih. Kula mulih ning desa ki mau tenane ana perkara sing bakal kula kandhake karo sampeyan. Sepisan kuwi ping pindhone lak kaget pangeran kok dumunung ngono kene. Lho mboten kaget to. Ora kaget ya. Lah wong tekan kene sing nggawa kula. Ah iya, ning ngene lho, Di. Ning nuwun sewu Iya. nalika semono kula mboten mampir. Ya mung Awit kathah jejiban. iya. Aku ngerti, kersamu ki aku ngerti. Mung ngene lho, Di. Kok nggawe kagete Kakang. Iki apa to jane? Aku nek jenenge dirawuhi piyayi luhur ki kaget. Ngaten. Kula badhe paring pekabaran kaliyan Kanjeng Pangeran Endraswara. Nuwun sewu menika kabar lelayu. Loh, Wonten menapa Paman Senopati? kok bocah kae? Kanjeng Sinuwun Jaya Sudarma Seda. Rama Seda. Nuwun sewu Paman. Rama menika tasih seger. Kenging menapa sedanipun Paman? Ngaten Pangeran. Pancen wonten ingkang renah sedanipun Kang Rama. Ning kula sampun nyepeng tiyang ingkang mejahi Kang Rama. Sampun kecepeng. Kula mapanaken wonten ing Pakunjaran. Inggih Paman. Menika kabar ingkang sedih. Sepisan malih wonten kabar ingkang aneh-aneh. Napa malih Paman? Dereng dangu Kang Rama menika seda. Inggih. Negari wonten ing Sukodana sampun dipun lenggahi Kanjeng Pangeran nggih paman panjenengan. Paman ingkang lenggah jumeneng. Paman kula nggih mboten nginten menawi Pangeran Galih Kusuma menika tega. Durung wae suwe sedanipun Kanjeng Sinuwun Jaya Sudarma. Lah kok kadadak enggal-enggal pun nggahi wonten ing Sukodana. Lajeng kajeng Ibu Budiani Kedadosan menika wonten sambetipun. Sambetipun kalian panjenengan. Nyatanipun telik sandi ingkang kula tandur wonten ing Sukodana ngandhakaken mbok bilih antawasipun ingkang ibu kalian Pangeran Galih Kusuma menika wonten sambetan tresna. ngaten Paman. Mila panjenengan pun singkiraken pun fitnah supados sumingkir wonten ing
Sukodana. Nanging nun sewu paman. Menika dados pitakenan kula paman. Kanjeng Rama menika ingkang njagi prajurit kathah. Kenging menapa saged tiyang mlebet nyedani Kanjeng Rama? Awit ingkang mejahi menika namung juru taman. Juru taman Giman. Oh, dados wonten sampun Giman menika caketan kaliyan Kanjeng Ibu. Menika rak juru taman to. Dados menawi badhe mlebet wonten ing kantil pawungon. Menika mboten wonten ingkang nyobriyane. Ngaten. Menika kongkonane Kanjeng ingkang Ibu panjenengan. Pun terang paman. Sakmenika kados pundi paman? Ngeten. Kang, Heeh. iki wis ditiwancine Kanjeng Pangeran kuwi kudu bali ana ing Sukodana. Perkarane dudu kuwi ya, Di. Ini aku tak matur. Wingi kuwi dinane Respati ya. Sukra, wingenane Anggara. Nggih. Dina wingenane jeneng dina Anggara. Nek ra kleru Anggara Kasih ya. Bener. Enten apa to? Lah, nggon iki, Di. Sedane senuwun iki kapan? Apa ya telung dina kuwi? Nggih. Wong durung suwe kok. Anggara manis kuwi ya menga Anggara manis kuwi pun Kakang ana ing panepen. Lajeng Ana cumlorote sinarsik tegese cahayu sing nggegilani. Tegese sing nyunari omah kene kuwi dadi padang jingkang. menapa nggih? Mlebu nyang patung Gondi bareng wis tak lacak. Jebule ing kono ana pusaka mbuh. Kuwi pusaka apa aku ya ora ngerti, mboke. Coba aku tulung. Aku ora ngerti di perkara iki. Aja kaget Saraswati ya, iki perkara kan. Iku boten-boten menapa. Menika kok aneh-aneh to. Lah nggih to. Kula kiambak papan wonten mriki mboten mangertosi paman. Ya mung gumulku iki. Perkara betuah iki pun Kakang ya Jubriya. Aku ya ora wani mbuka babakan iki di mula ngene bebarengan kahanan kuwi iki tak serahke pusaka iki marang Sliramu. Lho, Lho apa, Di? menika bintuwah wonten ing Sukodana. Bintuah Sukodana. Nggih. Lho kok iso iki lho perkara iki? Kula piyambak boten mangertos. Mbok menawa ngene, Di. Perkara iki ana sesambungane karo Kanjeng Pangeran sing cumandha ana ing dukuh iki. Nggih, ngaten kemawon. Heeh. Rehne negari nembe kemawon wonten untran-untran. Pangeran Kula paman. boten prayogi menawi panjenengan wonten ing dusun. Inggih kersanipun. Sukodana menika gadhahan panjenengan. Titiwantinipun panjenengan Rembang. Ngaten paman. Nggih. Saraswati. Aku njaluk pratelamu. Aku ana Sukodana iki mung bakal njaluk apa sing dadi darbekku. Wis sampe ora nunggu aku. Nanging ngeten le Kakang. Ing kalih wangsul malih wonten ing Sembo. Kaya ngono. Ampun lali kalih kula lho. Ora bakal lali aku. Bapak, kula nyuwun pamit nderekaken paman Sungkem sungkem. kula ingkang nderekaken Kanjeng Pangeran. Nyuwun pangestu Bapak. Menika minangka kaagungan wonten ing Sukodana. Monggo. Inggih, Pak. Aku njaluk. Ingkang atos-atos Pareng, monggo. Di anu bulan supaya nyapa. Ayo monggo yang pamujaya.
marang tiba aku sedan menyang Kanjeng Rama ing semu grantes rasamu eneng opo leres ngendika panjenengan paman sinten tiyangipun ingkang boten bingung ing manah katemben nembe kemawon Kanjeng Rama seda Paman Galih Kusuma Lajenging mangkenipun kados pundi kula menika paman Indraswar sira aja sedih sira aja cilik ing manah sanajan to ingkang Rama wis seda saiki kang Rat Pradata kuwi pun paman ora ana prabedane ing antaraning pun paman lan ingkang Rama Paman Galih Kusuma sejatosipun leres ngendika panjenengan mawi sami boten wonten bedanipun ning paman panjenengan kedah menggalih melas kalian Indraswari paman aku welas lan tiyang sepuh benten mawi kabedakaken paman ya mung prabedane yen ingkang Rama kuwi kang ukir jiwa ragamu eneng Indraswari merga ana ingkang Rama nanging ngerti ya Indraswari anggonku nresnani marang kowe anggonku asih marang kowe ngluwihi tresna lan asih ing Sudarmamu kowe kepengin apa wae kowe matur marang paman ing mangkone paman bakal ngudanani apa panyuwunmu yen so Indraswari kepengin sang-sangan giwang gelang cilik ing sesuping pun paman saguh mudanani kabeh panyuwunmu Indraswari boten paman Galih Kusuma kula boten kepengenaken menapa-menapa kok paman nanging kula jebul ing manah kula tinimbang kowe mung tansah nangis saben esuk awan wengi mung ngalamun aku saguh dadi panglipur ing atimu apa to sebabe aku saguh dadi panglipur ing atimu merga aku tresna karo kowe paman Galih Indraswari
menawi kula nampi panjenengan tresna kalian kula doh paman sampun pas lan sampun trep. Iya. Awit menapa jalan kula menika keponakan panjenengan paman. Bener. Nggih. Nanging anggonku tresna marang kowe ora kaya paman lan keponak. Lajeng Aku kepengin kowe dadi garwaku. Lah. Paman Galih Kusuma. Aneh opo? Nun sewu nggih. Lho kok saged panjenengan tumindaken kados ngaten paman? Kene ora. Lho nggih to. Dipun galih paman. Menawi panjenengan kados ngaten. Lho. Lajeng dos pundi mangkenipun menapa mboten panjenengan menika mboten ngisem. Paman Galih Kusuma. Kula imutaken pun sabaraken ampun tumindaken kados ngaten saestu paman. Kula isin paman Galih Kusuma. Indraswari. Mumpung isih ana rasa welas. Mumpung isih ana rasa asih aku kelawan kowe. Kowe aja ganti gawe kogeling atiku. Panjenengan ngendika napa? Yen kowe gawe kogeling atiku kowe ora gelem dadi garwaku. Aku bakal mentolo marang kowe. Duh paman. Monggo. Karsa panjenengan badhe tumindak menapa kemawon ning kula puguh. Kula mboten saged mawi lados kalian kowe nancah. Ayo kowe nancah. Kebangetan mento kowe di. Kurangane apa aku? Pengorbananku kurang piye, kurang apa? Kowe iso nganggo kaya ngono kuwi mau mergo sapa le? Amang Isih kurang. apa aku peh wis tuwa? Iki lara tenan ya, Sek. Peh aku wis tuwa, wis gedhi, terus kowe golek sing nom, sing cilik. Ya jelas to. Wong kowe wis ora pati hot. Lah mbok dek ben. Dek ben, sadurunge kowe iso linggih neng dampar, kowe dek ben duweni pikiran sing kaya ngono kok sak ayo nono, Dong. Mau tenanan iki aku nesu tenan. Aduh. Kesempatan kowe yo, Sek. Ben, nyataku ya golek kesempatan. Anyelku tak tibake saiki. Aku iki sing tukang dekor iki yo kekrek kok atos tenan. Saiki coba dipikir sing tenan. Kowe iso dadi ratu mergo sapa? Kowe iso nyandang apik mergo sapa? Saiki bareng wis kelakon gegayuanmu kok terus kowe golek sing isih enom? Lanangan cap apa kowe? Lho, cap gomek. Wani, Dong. Cap gomek lho, iki tak tibake ning lambemu iki. Wah, mbok aja ngono. Ojo. Aduh. Lah, aku iki nek turu mesti ngesok-sok aku nganti glundung. Lah kowe nek ora bisa ya ora ngerti kok. Wis suwe to? Mosok Wis suwe to aku ditinggal bojoku. wis Haus tenan kok. wis haus. Terus saiki karepmu piye apa? Arep ngopo? Aku golek jamu. Golek jamu. Kowe golek jamu nang kene ora iso. Saiki kowe luwung minggat to sengko. Aduh. Jenenge wong lanang
nyenengake bojo, anak kabeh. Kok malah kaya ngono tumindakmu. Lah ning yen Galih Kusuma kuwi mau lunga saka kene, sirku ki jane mau ngagar-agari tok lho. Lah kok minggat tenan? Galih Kusuma! Galih Kusuma! Apa supe marang kadangmu? Panjenengan Kang Mas Indraswana. Estu napa Mas? Aku iki ditulungi karo Paman Senopati tumandha ning desa. Banjur aku nyandang kaya ngene. Walah, layak kok ageman panjenengan kados ngaten to Kang Mas. Wonten menapa Paman? Nuwun sewu kok sampeyan kula tingali saking ketebian pelajar kados dipun bujung kewan galak. Menapa panjenengan wonten menapa kok pelajar santet banget? Paman. Engkeng koyak menika mboten kewan ning menungso. Menungso? Nggih, Sapa, Des? mboten sanes Paman Galih Kusuma Kang Mas. Paman Galih? Badhe gonjak kaliyan Indraswati. Dipun tresnani kok Kang Mas. Ngaten menika tumindakipun Kang Mas. Indraswari. Ayo gohong. Yen ki arep ngopo? Sik, Wis tuwek bareng kok kakan polah ngono. sampeyan ki jane waras apa ora to? Waras. Nek waras kok mlakune wis kaya ngono, sandang penganggone ora karu-karuan. Ayo ki kok ngendi iki mau? Seremuk Sampeyan ki ngono. pangeran lho. Sampeyan ki kadange ratu, malah kula mireng sampeyan wis dadi ratu. heeh. Halo ratu kok malah turut dalan kaya wong edan. Paning aku dadi ratu kalah karo petik. Lah kok kalah? Kalah. Lho sampeyan ratu kok kalahan iki lho. Kalah karo petik dadi mung plompang. Mula sampeyan ki ora Goblok. bakat dadi ratu, ora sang gege mangsa. Anu Indraswari. Napa? Sampean niku kula atur remut. Menika kadang kula lho, Paman. Ngerti? Lah nggih, Heeh. king menapa panjenengan bujung? Arep tak pek bojo. Sampean pun mboten waras napa pripun? Lho, waras. Aku bar ngombe obat e. Obat apa? Ubi masak lengene. Nuwun sewu. Hmm. Sampeyan ki wong tuwa. Sampeyan niku gantine wong tuane Indraswari. Dadi umpama ana apa-apa sing bakal tumempuh ana ing Indraswari sampeyan minangka wong tuane. Mergo aku ngrumangsani wis tuwa, mula Indraswari iki bakal tak ayomi. Ngayomi niku mboten kados ngaten. Sing jenenge ngayomi wong tuwa ngayomi bocah. Kuwi ora kaya ngono kuwi. Pokoke ora idep Indraswari ayo, Nduk. Paman Galih, kula kadangi. Nek sampean nekat, kula wani kalah sampean. Lho, kena kowe arep wani karo aku. Sing baku aku entuk Sing Indraswari. rusak pranatan Mbak Dono nggih sampean. Ora idep. Monggo, Ayo. nuwun sewu Paman. Yo, Ri. Kados pundi Paman? Lajeng Monggo kondur mawon Kang Mas. Kok padha ning kene iki padha ngopo?
Lah sing kudune takon iku ya kula. Lho sampean kok ya tekan kene iki ngopo lho? Lah sirku ngoyak mau lho. Galih Kusuma. Heeh. Nggih to? Heeh. Mergo niku katresnan sampean. Iya. Menawi ngaten kedadosan wonten ing Sukodana. Niku dalange sampean. Masa aku wong wedok dadi dalang? Lho, angel. Nek wong lanang dadi dalang niku lumrah. Ning niki dalange wong wedok. Nuwun sewu. Sedane Kanjeng Sinuwun Jaya Sudarma. Heeh. Niku ya pakarti sampean. Hanya wong ki bojoku lho. Kuwi iki garwaku, kuwi katresnanku. Masa aku tegel mateni to? Mergane ana gantine. Pangeran Galih Kusuma. Nek Kanjeng Sinuwun Jaya Sudarma menika tasih sugeng, sengara sampeyan niku iso cedhak karo Pangeran Galih Kusuma. Bosik to kok kowe iso ngarani aku kaya ngono kuwi mau? Tinemu nalar sing ngendi sing kepiye kok? Niku Sampai nek omong ampun cedak-cedak niku wong wedok angah-angah niku. Niku kan wong lanang dirayah mawon. Lah apa aku ku ganas ngono. Lah kok putrane dirayah yo. ya tenane sing seneng niku mboten Indraswara, ning sampeyan dhewe. Mergo golek cara supaya Indraswara niku lunga saka Sukodana. Mbok aja ngarani sing aneh-aneh. Langka to yen aku kuwi mau seneng karo anakku dhewe. Ah wong sing ngupeni wae aku kuwi cilik lho kok. Lho. Lah wong sampeyane tegel mateni bojone mergo seneng karo kadange. Buktine apa? Sampeyan pengen bukti? Ya iya no aku ora ndek bukti. Man. Ora ndek bukti, ora ndek seksi apa-apa kok. Cek. Niki sinten? Kelingan jalan niki sinten? Ya genah ngerti wong iki tamanku. Iki juru kamane sampeyan. Heeh, Sing gimana? sampeyan kongkon mateni Kanjeng Sinuwun Jaya Sudarma. Ora. Ora piye? Wong sing mateni wing aku lho niki. Man. Kowe celelekan kowe. Kowe aja kurang ajar kowe. Keriyen. Iya apa ora? Oh, Iki bukti lho. ya nek nu. Lho.